Eh, Mbak, saya ingin ini. Apa enggak? Tanduk. Ih, mumpung jarane dingon nang kene, saman mulia dhisik. Adang. Cetek geni, Adang. Aku tak ngarit karo bojoku. Jangane ben golek jangane. Jarane ben golek mangan dhewe kene dhisik. Saya anu. Ayo. Jayabrata singa barong pranyata anggen kiriji gerang tan kena pinendhong netranya pindha tahana watake rodur angkara kang kaduwur gawe tunaning kasama yen lena kena bilahi. Lah. Enak kepenak gonku sare kekubut ana ing swarga mengrantunan jebul. Ana sawenang prajurit gladen. Ana sak tepining wana dirbaya. Wana alas dirgedhi baya kakewa. Mingkar mingkur ing angkara
karono karnan manati siwi. Sinawong resmi ning kidung sinopo sinokarta watakira dura angkara kangka agama kemi ngaji yokine tandrane kingo barong kadya manungsa kang lagi kecurupan adalah aku ternobali co Dani bilih pagelaran kita kudu birawa sampun purna aturaken sugeng kundur sugeng tindak pinanggih purna paripurna sampeika sampeiki sumangga sasane sesanti joyo joyo campur sari kuda birawa joyo selaminyo paripurna paripurna hatur panglipur seni jaranan campur sari kuda birawa jaya selamat.